Mamat, sampean tak kaya penggawean sing glitu. Ayo, kulon. Sik, iku cek didodok Mamat neh kaya kurang ngalor titik. Lho Mamat, sampean jerokno titik aman ngalorno titik. Oh, kurang ngalor. Ya ngono diseni pisan wis GL ini lho, Wan. GL. Iya, Junton, ben cek ngalorono. Hah? Wong ora menisan. Lali, aku mek ngomong idul tok. Sorry. Hah? Enggak, wis kok iku jerokno kok iku dileh ya kena Mat lawane, dikegeli. Kegeli ya dileh. Oh, kilo kene. Enggak apa. Ayo. Hop. Kono jangan ngale ta. Lah ndek kene mang kaitanku ndek kene ngene wis asap kok. Untuk ngalang ngale apa e? Mbarang kok. Sik digekno mek glantong kopine. Kopine digekno. Oh, protes ae. Apa kira ngade? Betina. Jo. Jo. Ngapa kono? Mat. Lah wis mari no lho. Ya wis menisakno ben karek. Iki lho juragane, iki juragane. Riwariwi. Oh.